Yayi Bratasena. Kakang Gurupati apa? Ing titi mangsa iki ingkang bakal nemtokake delengen ingkang padha gumuruh surak aning jabaning blabar kawat janget cinencang ajanging tetandhingan iki. Mapan aku saguh dadi murite Bapak Guru Durna. Ayo ketoken budimu ora bakal mundur secangkah. Wah, ketibang tanganku ora jengkeh lan tak groni. Wah. Molat-mara Sang Arjuna es munira kamanungsan asrepan tingkahing mungsa wong niran padha kadang Hayataya wantang
Sumane duk ning dumalas dadi wana-wana dadi alas. Oh, anakku ngger, anakku Janaka. Kula wonten dawuh panemban. Pancen anane pandadaran tetandhingan ning titi mangsa iki ora ana liya kejaba pun bapa kepengin nyumurupi. Kejaba saka iku uga keprigelane nggone padha nandukake warastra marang jatining lesan. Inggih panemban. Ngene ya ngger aku tak kandharake tang mung seklimah rong klimah. Mbok menawa dadi gegaran lakumu nggonmu ngudi kawruh. Nambahi undaking pangerti ya ngger. Inggih panemban. Senenga gemeni wektu sabarang tindakmu ingkang riket lan waniya ndisiki wong liya. Waniya ngoyok. Merga upamane wong dagang yen kalah oyok mesti bakal bobrok. Sinawa wani, sinawa percaya menyang katiasanmu dhewe Permadi. Inggih Rama Panemban. Isine jagat iki rohanana, kabeh pancen dipacangake kanggo menungsa. Malah uga ingkang gumelar, ingkang kumlip, ingkang kumlawe. Kutu-kutu walang wong ataga kabeh iki dadi seni-sening bawana ingkang dicawisake kanggo menungsa. Inggih. Klebu ingkang ana jabaning jagat uga wajib mbok asah lan mbok weruhi. Inggih. Aja leren pangudimu yen ton durung kena kabeh apa sing mbok gayuh Permadi. Aja kongsi ana wektu kliwat tanpa guna. Wektu ingkang liwat sepisan kuwi ora kena dibaleni, merga wektu sedhela iku tugelane wektu lawas. Inggih. Beja cilaka pati urip tibane mung ana ing tugelaning wektu ingkang mung sedhela mau. Mung wektu sing endi ingkang bakal nemtokake menungsa ora bisa mbedhek, ya mung kuwi nggih. Inggih. Lajeng mula keluputan jroning wektu ingkang mung saperangan mau terkadang bakal nggawa beja ingkang awet ning uga bisa nggawa cilaka ingkang matumpa-tumpa. Nuwun inggih Panemban. Lajeng ing babakan reng jemparing kados pundi? Tumrap manah ya nggih. Ngelmune wong manah. Wong ingkang kulina gegulang marang lungiting pangesti tegese wong sing kulina ulah batin. Sing jeneng keplasing cipta kuwi lepasing panah. Ora mung pener pangincenge menyang pewujudan ingkang kasat mata. Inggih. Nanging uga gumantung marang pramana jati ya jatining pendeleng. Inggih. Merga ibarate ngene, Nger. Gendhewa sing mbok gawa kuwi gantenging pangesti. Inggih. Kendha kencenging kendheng kuwi lakuning napas lan upus. Nering panginceng kuwi gelenging cipta lan karep wondene lepasing panah kuwi keplasing pangesti. Najan to kowe mengko wis dadi wong pinter manah lan wong pinter jemparing, nanging sing baku ngene ya, Nggih. Tumanjane kepinteran apa wae ingkang tinuju mung sejuga ya kuwi dadi menungsa sakputuhe. Sing sapa wani ngungkuli kasucene wong suci 1000 kuwi lagi kena sinebut wong suci. Ya kuwi wong sing pantes disuyuti wong sak jagat. Kena sinebut sejatining pini sepuh. Upama kowe besok dadi wong tuwa. Mula dadya satriya pinandhita, satriya ingkang ngajiwa brahmana ya nggih.
Wikra kang Palata ningal pran sampo samya Wedali Ler dadet wileting kata Welatala Jagat Dewa Bathara wae Lah kok mung kaya ngono wae padha dikeploki nganti surak ambal-ambalan ambata rubuh gumuruh suarane mbrebeki kuping Jarakarna wah eman temen putra Sentana putraning Nalendra sisan padha adu katiasan lho gumunku ing atase mung bisa jemparing manuk mabur wae kok padha disurak Najan Surya Putra mung bocah petha pralaya, aku mung anak kusir. Ora tau diwulang. Ora tau dituntun, ora tau diwuruki. Ora tau dituntun, ora tau diwuruki ing babangan reh ing ring ulah Warastra. Nanging aku weruh sesawangan sing kaya ngene iki mung tak encepi. Ora mergo aku bakal pamer kabisan, babar pisan ora. Nanging aku ngaton saya nyedak mergo ora mentala rasaku. Aku dikawulakake ning negara Ngastina. Aku dadi kawula cilik. Yen ngerti Gusti-gustiku sesembahku sing mengkone bakal nyepeng panguwasa negara Ngastina. Dadi sesembaning para kawula negara Ngastina. Nyekel negara semene jembare Nyakrawati Mbahudenda lah kok mung semono kabisane. Mumpung iki wancine padha aso. Delengen mripatmu. Aja mbok kira kowe lanang dhewe. Yen mung jemparing manuk mabur kaya ngono kena dikeploki aku karo merem tur mungkur wae kena. Ulatmu kok peteng Raden? Kowe sapa? Kaya dudu siswa paguron saka lima lanyo-lanyo munggah ana ing blabar kawat janget cinencang ajanging tetandhingan. Iya. Aku wani nrunyak ngambah ing papan iki mergo iki wancine padha aso, padha leren. Ditepungake wae mburi saka Kadipaten Petha Pralaya. Aku Surya Putra ya Suryatmaja. Yen kowe usah ngaku aku mesti wis umurut merga kowe gustiku. Raden Permadi Panengah Pandhawa. Ya dasar kepara nyata. Nganti kaget nggonku leren mergo akeh wong padha surak mbata rubuh. Rumangsaku isih ngeploki aku jebul kowe ingkang tumandang. Tak matake kowe manah manuk mabur karo mungkur tur merem mripatmu. Ning rak kena jatining lesan. Kowe mesti gumun setahun jembleng srendeng. Aku ora gumun. Tumraping putra paguron Sukarima dening Bapa Guru Durna aku ora diajari dadi wong gendhung kumalungkung sumungah sesungaran. Aku mbok anggap gendhung kumalungkung sesungah. Sakarepmu nangis sejatine aku mapan ana ing kene iki nuruti krenteking rasaku. Mergo apa ya negara sing semene jembare akeh para kawula kang padha ngestu padha iki mung mbok apusi. Aku dadi wong cilik ora trima yen to kawegikan ingkang bakal ngembat praja besuke kasektene mung kaya kowe. Nadan to kowe tegak turasing Nalendra rembesing madu kuwi jiling Andana Wore. Surya Putra ora bakal sulap nyawang bebathang.
Aku lagi gelem ngakoni, kawulamu lagi gelem ngakoni kawegi kamu. Yen to kowe bisa ngrubuhake Raden Suryaputra. Lamun sira hangge guru kaki hamilia manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang ruhing hukum kang ibadah lawan rangi syukur oleh wong sapa ingkang wis tan mikir pawewehing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruh ana kingken ler manguswa kang layon tenyoy lan memanise wadananira layu kumel kucemrah maratani marang sariranipun kagiat supaninggalih Sang Dewi Prita lumarek wanci ingkang wis tetaunan panjanging wekdal ingkang tansah ing anti-anti jroning batos Sang putra kinasih Karna Basusena ya Sang Suryaputra ingkang ical pinisah dening kawontenan ngadeg jegrek Sang Dewi Kunthi tupi mulat kayana surya kembar ingkang ngedeng prawasa pinarwasa nenggih risang pamadi kaliyan laring kang pekik ing warna mongko kalunge sumorot pindha surya ndadari tambuh-tambuh indriya saya caket jangkae saya cedhak unggiyane eswa nyamarake dhateng ingkang putra sang panengah Pandhawa Wauta gedho ing nala dupi wis caket unggiyane tita panawase enget lampaning kang wis kawuri
kalung ingkang mawa ciri surya ingkang andhadari geter ing raos kumyus kanang riwe hamur wayang doyong ateke dangu-dangu rebah Abu Kundi mangancur lampahing angin guntur agraning arga kura-kurnita ngagiri-giri wong arep bagem pita padhala mangambak-ambak tanter swara lan lesus nanti kami tenggengen nggonku mespadakake jebul iki ana bocah enom ingkang salah gawe lanyo wanuh wani munggah marang pepanggungan labar kawajangan cinenceng ajanging tetandingan putra-putra siswaku paguron Sukalima. Kowe sapa bocah bagus? Iya, sang Peremban. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung, nami kula Surya Putra inggih Suryatmaja. Wingking saking negari Petha Pralaya. Oh, saka negara Petha Pralaya. Iya, kula putranipun Sang Adirata, kusir kraton negari Ngastina. Oh, kowe putraning Kusir Adirata. Inggih, Peremban. Ngene ya, aku tak guneman kanggo ngomah-omahi rembug. Anane kala mangsane negara iki dadi rengka. Beda trah dredah beda agama sulaya geseh penemu dadi padu. Kahanan kocar-kacir. Mergana watake wong sing sok kumawasa. Ngono ya. Yen putra-putra siswaku kabeh tau tak kandhani aja sewenang-wenang nuruti mungkaring karep lan pepenginan merga nek jiwaning satriya kaya ngono kuwi ora wurung ngrusak tatananing jagat ora wurung besok nek wis nyekel bondo donya dadi susuing Raja Brana nyurung tumindak sing angkara nek wis kondang lan wis jaya mesti ketutup paningal batine temah ora bisa mbedakake endi sing bener endi sing luput. Mongko nanyaka pangembat praja sing ngesti marang kautaman kuwi kudu nindakake upaya dana beda. Lan mestine nek ora nindakake upaya dana lan beda mestine bakal entuk denda. Luwih-luwih nek wis dadi ratu. Ratu mono ngukur kodrate nepak mbun-mbunane wong sak negara. Iki dikudang-kudang para putra siswaku supaya besok tetep dadi pengayoming para kawula. Ning ora nate sepisan wae tak ajari dadi wong ugungan munggah ompakan babar pisan ora. Inggih Panembahan. Surya Putra. Jagat iki keberbeken dening rusaking kahanan merga saka nistaning titah nek menungsa kuwi lagi kumbul kabisane lagi pinter samubarange luweh-luweh nek lagi keruban kesenengan. Kuwi mubaling rasa kemingsun gemendhong sesongaran ngendel-ndelke. Monggo kowe kudu ngerti.
Mbah gedhe, mbah cilik, mbah tuwa, mbah enom. Yen to sejatine watak gemendhong endel-endelke kuwi dadi mala sukerta. Menungsa padha ra krasa yen to gemendheng endel-endelke kuwi sejatine mujudke dadi keringkiane. Mak semperat kisah Surya Putra men. Rasa atine ya men minggat ya sak karepe. Wong ora nyenggol wataking tata krama, mangkepe apa? Ana kene iki wewengkonku. Aku ditantur ana kene mergo nuhoni pengendikane Kakang Penemban Bisma. Aku supaya dadi gurune para Pandhawa lan Sata Kurawa. Liyane kuwi ora kena. Liyane kuwi ora kena melu. Arepane wong nembung pirang-pirang ora tak entuki. Inggih, ora kena. Liyane Pandhawa karo Kurawa. Wektu iki urung kena. Mbah nek sesuk-sesuk. Inggih penang. Tile ana ibumu Dewi Kunthi ngger keneng apa kae? Sing resanangkum Jas lan kapadaning se babar pisan ora ngira yen to jebul ana mas ingkang pinendhem sak detek sak pengawe isih katon mantel tejane hanya dolanan Surya Putra aku nedha nrimo lan aku bungah ing atase bocah ingkang metu saka ing pidak pedaraan maju geling talelungan bebasane ning nyatane kaprawiran mengreh polaing jemparing lan kadigdayanmu bisa nyundul panengah Pandhawa. Aduh, Raden, kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Iya. Saka bombong bungaing rasaku titi mangsa iki dasar kowe putrane Kusir. Saking Petha Pralaya mula. Dina iki tak keparengake caket lawan aku lan para kadang-kadang Sata Kurawa tak dadekake panunggul panata prajurit ingkang wong Kurawa ngakoni kelawan kawegi kamu Surya Putra. Aduh ngaturaken panjenengan. Sepinten to kabagyaning raos kula dene semanten sih nugra ingkang kapatedhaning kula. Raden, iya. Dadi mangsa iki aja bali menyang Petha Pralaya luwih dhisik. Uripmu ngempek ya menawa negara Ngastina ngibarate tak dadekake jago wiring kuning. Sembada lair lan batinmu bisa gayuh kamenanganing Sata Kurawa Surya Putra.
dalah. Ya najan to aku ora kepengin golek derajat pangkat semat lan kelungguhan nanging tak gawe enteng kena tak gawe abot pancen ya abot aku pinitaya dening Raden Jaka Pitana. Aku wis caket kelawan Gustiku para Sata Kurawa. Muga-muga bisa kawentar Sata Kurawa aja nganti ngobar jagat iki. Oh